dados sangune amal kita keranten niki kita lampahi ten-dinten sampai salah ibadahnya keliru. Ila Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in wa nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. وجميع الصبر والتابعين والتابعين ومن بإحسان إلى يوم الدين. نشاء الله نقول الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. خصوصا إلى مصنف هذا السعد بشجاع خصوصا كي مشكور من الناس وصل من مشكوري خصوصا إلى وكشينا هذا الموضوع. Urusan keluarga, urusan abdi wa urusan dumateng bapak ibu kita sedaya, dumateng keluarga kita sedaya, muga sedaya amal seni putra amin Allah. Saten tepat hati ngapunten kana Allah Subhanahu wa taala, datang kita sedaya, datang keluarga kita muga diridhoi Allah. Pikatur sahabat Nabi Muhammad dipun paling kebahagiaan dunia akhirat, dipun selamataken dunia akhirat, dipun selamataken saking neraka, dipun mlebetaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Kita dipun paring kepahaman, dipun paringi putra putri kang saleh lan salihah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi fasal wa kullu ma'iin utawi saben-saben barang kang cuwer, barang kang encer. Kharaja kang metu apa ma'ik minasabila ini saing dalan luru. Dalan luru kubul dubur. Kubul niku dalan ngarep, dubur niku dalan buri. Najisun iku najis. Dadi nek ngaos niku nek terus romoyai kudu gawe jeneng niku sing samaran. Nek golongane barang sing mati. Nek raja niku jare gawe gak panjang umur. Jadi oleh Sabila ini minat tuburi saking silit. Niku lagi ngene yai Asburi. Jadi nek ngaji niku golongan barang mati disebutno langsung nih ngarahi kak panjang umur. Kok sanate niku mboten ngertos, ini ngoten. Najisun niku najis, dadi niki angsa diwaca najisun, najisun. Ilal mani ya angin mani. Dadi sedaya mawon barang sing encer, sing metu teko kemaluane menungso, awake dhewe niku, baik niki teko ngarep utawa teko mburi, mburi lanang, mburi wedok, iku hukume najis. Berarti niki lek gak encer nggih, pamane niki atos kok metu jagunge ngoten gak kena giling. Niku gak najis, tapi mutan najis. Dadi ana bedane najis kali mutan najis. Dadi lek najis ini ancen barang niku ya najis gak kena disuceni. Lek mutan najis mek kena najis. Cara engko mari ngono diumbah, ngoten nggih suci, ngoten nggih. Suci. Terus manten-manten lek wis suci ya pokoke gak gila memane kene dimasakane ya kena. Ngoten. Lah cirine niki terus niki iso dadi suci napa mboten. Lek umpama pamane niki buang air besar kok metu jagung utawa kacang. Cara ditandur iku iso cukur iku suci. Lek sengkak iku terkontaminasi ora. Niku. Dadi hukume najis utawa ngoyo niku masuk Coca-Cola niki hukume najis ngoten. Wong ngoyo seprek gak najis ya najis, tapi kabeh barang encer sing metu teko napa niku dalan ngarep utawa dalan mburi niku hukume najis. Encer niku sudah mengalami metabolisme lek jarane. Wis digiling karo anu napa niku kali waduk niku terus niki campur. Iku hukume najis kecuali mani. Mani niki gak najis, ngoten. Lah mani niku napa wis gede-gede padha ngerti. Dadi mani niku cairan sing putih, kenthel, ambune niku kaya napa niku endhog nggih.
jenis ngoten niku sing metu merga syahwat. Nggih, sing metu niku merga sawrone syahwat. Merga syahwat. Lah metune niku iso metu dhewe niku tanda-tanda balik. Utawa metu karena ada sebab. Ya mungkin hubungan badan atau mungkin sebab sing liya niku hukume suci. Tapi suci ndek mriki makna suci dudu najis. Engko mara suci mani diombe. Ya masa pongkalan niku ya suci. Engko di pangan gelas ngoten niku ya suci. Suci ora dipanganen. Haram, nggih. Dadi suci niki fi muqabalati najis. Dadi suci maksude niku gak najis. Umpama niki kena anang badan, masa gak diumbah nang pakaian nggih, gak diumbah. Niki tetep salat niki sah. Dan niki enten hadise. Niki sing kabeh barang sing encer sing metu teko dalan ngarep dalan mburi iki najis niki enten asbabul wurud. Lah asbabul wurud niku ngeten ana hadis sebab metune hadis niku jenenge asbabul wurud. Lah lek umpamane niki ayat Al-Qur'an, sebab mudhune Al-Qur'an niku jenenge asbabun nuzul. Dadi beda. Umpamane iki hadis iki asbabun nuzule ngene lah, bahaya iki. Iku ngajine kurang suwe, utawa suwe tapi turu tok, utawa gak tau ngaji. Tiro ana wong ngaji kok kitabe kotong tok niku ana dua kemungkinan. Nomor 1 anjen pinter, nomor 2 niku gak tau ngaji, ngoten. Cek kaya sip. Jadi bae gak iso. Terus senengane tuku kitab. Dadi kitabe anyar-anyar tok niku dudu uraneane mek koleksi. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi niki menurut riwayat Imam Bukhari saking Anas bin Malik radhiyallahu an, Anas iki sancen ngeten. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam